nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nggo Pras ya. Komplit kok ya. Senengane ngene. Ya nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Kae Prastiwi gedhek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Hei, sindan-sindan dibagi apa? Kae Prastiwi gedhek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lah, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kok wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi Jokowi. Piro? Wis sakarepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Wis ora. Ras kocor-coran ambruk ya. Iya, lagi tengok kene Mas Grobak. Dadak benake sik. Oh, kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Sewidak nek ora payu don kene ya, Bu. Iya. Ya, 200 ning nirokke cengkokku lho. Sing endi? Ayo ki engko. Lingsir yen. Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem apa? Pritenan nang tasih. Wo. Ning gandeng senenge karo kesenian Jawa mbuh kaya ngapa? Ya. Sing nganggo sandangan ya kuwi Bapak Gondo Sendok kuwi. Gondo Sendok kuwi sing nganggo sendok pirang-pirang kuwi ora ming ning Yoja lho. Kuwi aku ning Jawa Timur kuwi ngluruk lho no. Ngluruk. Iya. Mbah sapa sing ngangkut aku ora ngerti. Ini tiba-tiba kok mak jedul ning kono joget we lah kok tekan Blitar barang we ana. Ana ya, ana. Iki malah ketambahan ondel-ondel iki no. Iya piyai ngendi aku ora dong aku wis terserah kono butuhe tresna karo budaya aku wis seneng banget kono. Ya. Cara pengekspresiane piye kuwi aku wis monggo kersa. Ya. Ngono ya Mak, ngono ya Mak. Iya, mergo ana lho sing nganu menikmati mengekspresikan diri kesenian budaya nganggo leyeh-leyeh, sila tumpang, lengganeng kursi karo leyeh-leyeh, ngunjuk kopi karo udut dirasake tenan ana. Ana sing karo nuwun sewu. Ora kok jeneng iki aku ngarani wong sing elek ora, ning ana sing karo nyeruput rada omben-omben rada anget terus karo menikmati ana. Ya, kuwi ekspresine dia. Kuwi dhewe-dhewe kono. Ngono ya, Mak. Mula ora aneh nganti aku ki ngansuk diarani bayar tukang joget, di sing bayar penonton, di sing ya ini ya ben ora apa-apa. Ya, kabeh kuwi kabeh duwe hak ngarani. Ya, jeneng wong ngarani iki gawean paling gampang dhewe ning donya. Ya. Ayo mangke diteruske iki mau podang kuning sing nyuwun saiki gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara biasane Mbak Ika. Diganti sekno. Ya, sapa? Bagor Brand. Ya. Ayo Tin. Ayo gedene cangkeme wis mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Ya, wis ben ya. Oh. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikei Bagor Brand terus lho. Sing Kaya ngarani- apa ta wujude iki kaya ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand.
aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo mengkari mblerek sithik terus koro. Jenengan mau ketake ngene duit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Nane ya paling ming juga kon saweran mau to. Matamu weruh ora iki lho. Apa to? Wis bukaan tas Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki ki lho, kah banget lho. Ora nganggo dit mau to? Tuadake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sentuk amplop kok dadak kei. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu oke lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi oke yang do meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Kae Prastiwi gedhek kae. Wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lah, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok nek selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Piro? Wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi cengok kene Mas Grobak. Dadak benakke sik. Kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku apik ora apik mesti ming 20. Ora wis ya iki 20 iki kek wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng kowe. Iya, wis kae. Sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Ayo. Nggih bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane Ya nganggo. nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Sewidak nek ora payu don kene ya, Bu. Iya. Ayo kingko. Lingsir yen. Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem. Lingsem apa? Lingsem yen ke mutan. Ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku nafasnya cekak Ayo, ora urusan aku pokoke gerene. Lingsem yen kemutan. Dipedhot sithik ra kowe? Ora, pedhot sithik kagol kaya. Aku ora iso nek dawa-dawa. Amah. Sithik to. Gah, Sithik. emah ku senengane kok meksa to. Lah ya aku ora tekan nek sakmono. Tekan wae kok. Wah, lho. Kaya padha muni tekan wae. Salah. Lah Lingsem yen kemu
mutan. Iki nganggo mandek lho. Aku sik mandek ora apa-apa. Lah piye? Sama uri. Kowe nek kowe aja mandek, nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Suwe-suwe. Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok. Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku Nganggo mandek ning kok. butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gah keruk wedi gah. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sadurunge tak disinen rak keruk wedi kali Praga kae. Oh, karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ta ya awake semono to. Kerubyu. Terus nyilem blubuk. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirah niki gluwa. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo, Tin? Ajeng gawe kamar e, Pak. Mesake gawe kamar kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Kerubyu. Mbok bojomu sing nyemplung. Ampun, mengke ndak ilang. Kok ilang? Dikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora apa-apa. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gah. Iki lho tak cepake. Mok gah. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayo maju ya. Pak, pundi, Pak? Kene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Sing kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Sing iso apa tak ikhlasi wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltut. Ala sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah, Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane apa? Nyatuti ndekku barang. Dine aku meli duwe mobil kayak iki. Artine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catut iki apa ya? Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatuti. Jenengan dadi celeng barang to? Oh, nyeronggo cengelmu. Lah, mau muni piye? Ndak tak seronggot ya kene. Ben iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jadilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa njaluk-jalukan duit. Lah ngapa? Ndak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Lah, Kene. Oh, dosa kowe. wis kena aku. Kowe tak Gak? andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange tidanono. Ngapa ta? Arepmu aku wis ora omong werna-werna. Ya ben tak apa-apa. Wis nang tanganku ra entuk bali. Wah, lah Cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji digahno kena ya, Mas. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya.
Dilebokke kas. Go nyeleng. Ora ana kasijan. Yo mangga. Ngono Kene kuwi. iso. Ayo cengkokmu wing tak apalke. Ora tang mantuk-mantuke. Ayo swara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Neno. Sesawangan kok iku. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun Ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 Akhirnya disaut. pendak dino cerewet gue ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Pancen cindon sing rusak bajing-bajing ya men iki. Tin gue gak mau. Bajing motor, ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Lampahan matur suwun nggih bapake wae sing nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sakarepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Oke. Iya. Wah ya lumayan untuk pendapatan wis sesuk ora keruk wedi. Heeh. Ora nyemplung kali. Ya ora apa-apa. Ya iki pamundutanku diponto-ponto ya nak. Ya. Si akeh sing urung iso diaturake saiki Mbak Ayu dhisik. Ya. Ana sing nyuwun bajing loncat saka Cak Marlis saka Surabaya. Ya. Mbok iki piyai ngendi dek mben suwaneng ITS Surabaya kae ya panjenengane ya rawuh nganggo iket cara Jawa Timur kae. Iya. Ngono ya. Heeh. Pritenan Ning nyuwun pangapunten Mbak Ayu sakmenika nedeng mboten saged joget amargi nembe halim muda. Hamil muda. Ya. Semelang nek apa mergo wong meteng enom ki nek nggobah banter ki saiki arep interak apa jenenge arep nembang apa-apa sak karepmu bebas. Nggih. Pelok barang nggih, Pak. Belok barang? Nggih. Wih lah. Kok rada aneh iki tibane apa? Kelinci ucul. Wah, ya kelinci ucul. Aneh mboten? Ora aneh to? Ora apik-apik kelinci ucul. Lah pripun? Napa to? Ya ora piye-piye ya ming dadi batin. Sinden apik kok nembange kelinci ucul. Lah enten pamundutane. Ora ana
Sapa sing nyuwun? Saking wawuten HP kula. Ora, saka HP apa layang? Mboten layang, nek layang ten mriku to. Oh, Niki soalnya Japri. nek wani ngirimke layang kowe kok ora mampir ning nggon aku kuwi lancang kuwi. Kudune penyuwunan lagu ki ning nggon aku wong kene iki komandane aku. Apa layang tok ndek ning nggonamu? Mboten, ra ono yo. As ora aku ora percaya nek karo kowe iki. Ya kono dibuka. Amoh. Dibuka isine ngamplop tok. Mau wis layang paudu. Layang paudu. Anu Elisa. Elisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS. Layang. Layang. Ah. Endi layange endi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa udaku. Aku kowe dengene kowe lancang ngendhek. Ya. Nawala dienggo dalang ki lancang. Mula kok saya suwi penganggone saya akeh. Napa lho? Aku ngendhek panyunan lagu kok mulane kok ke 3 dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku. Oh, bol. Dindek ngene ta. Kendek pisan kok le jenengan ki bendina nadai kuwi. Nadai apa? Panyuwunan kuwi. Mula mobile akeh. Ayo mripatmu rak ya weruh to tak kekke kas. Ora Nek ya. bubar kae tak nyondo. Sing dikekke ming 100 sing dimplep 400. Aku hakku kok. Ayo gene aku ming nyekel siji wae kok diomong-omongke. Ya ora apa-apa ya, kuwi jenenge nyalahi peraturan ora. Esuk ora kaya ngono kuwi nek layang kek aku. Mboten nggih ming Japri. Ngerti Japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh. Cak ngono ki ra. Jalur pribadi liwat chatting kuwi lho, Nak. Iya, liwat chatting nyuwun lagu ning ya kok sesukne aja gelem. Iya. Ya apa ganti? Saiki terus modele do chatting-chattingan. Iya. Bodo barang ra mbleh pitik. Iya. Lah, Hati Mas bleke pitik pirang-pirang le njaluk ngapura liwat Japri. Pitike yo ming mambu ra dipangan. Iya. Japri po Japri. Japri. Aku mulane nek di Japri ki ra tau tak bales kok. Heeh. Kok ora dibales? Ayo wis ora ana sing teko, ora unggah-ungguh tata kramane iki wis do ilang, kejawene ilang. Iya. Kudune nek sak anu Idul Fitri kae mara regutu, none sapa. Saiki ora ming liwat kasungging ukur ingkang sae. Dendang pangkur Semarangan angripta wijiling pangapura. Kok anu wara. Ming liwat Japri ora nyangoni ayo wis. Lah jenengan ya malah anu to, alhamdulillah ora do mara. Tak siapke lho ning omah kowe. Tak Siapke apa? mbleh pitik pe 4, sing urip 2. Lah nganti ro premangku takon, lho sing urip lha sing ngono. Nek ana sing kira-kira sinden teko jene tatin kon ngerah jagone kuwi. Alah aku rono meng dibulake gembus e. Utu pitik. Lah jare kowe senenge gembus. Ayo tak bos, ayo tak bleke gembus. Kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembus. Ya kowe ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten, Pak. Pun kulina. Ayo nggon aku akeh nek meng gembus Ayo sak aku ndono tak njajal. Jajal apa? Gembusmu. Ya rasane padha gembus-gembus liyane kuwi kok. Ya mesine beda nek kene ro Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek nggon aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbuh. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Mongko ngono aku ora lho. Nek aku senenge ngono mula nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae dicuwili enak banget. Udah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Tergantung sing mangan. Aku senenge ngono kok. Ya esuk rasane nggonamu kowe. Lah nangane sapa? Ha nangane sing nggonamu. Sing gosong. Nggonamu gosong ora. Banjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong."
Saking kagetnya terus langsung semargoso. Lah dhek iki latah lho, Pak. Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sinden nek latah apik. Oke nembang. Jaran-jaran ngono. Iya. Ayo kowe gek diwiwiti kelinci ucul. Heeh. Langsung mboten. Ayo bawani kok. Wis ngemplep duit 100 kok ora. Kula kira ngemplep lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok. Sumpah demi Allah. Ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Nang kono ketok kok aku baru kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Gelange tambah gede. Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki ya. Saiki gleleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pinang mriki apik lho, iki apik lho. Iki nek aku ora cukup nek semene iki. Apa wi? Ayo mpo, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya janganan dadak dabul-abul mengarep tuku anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone kok mesti alah ya ampun ki apik banget lho bayeme jan alah. Nanti sorane krimping ning arep pamer. Atan kok capo nek bakule sugih untune Mas tok 900. Wes mbales. Iya. Nembang sik nggih. Guyu terus engko ndak gerok. Sesuk nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki iso dibuka, dadi nek nyuwun lagu langsung mburi kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek dirogoh lho. Ora. Lah? Ora apa-apa. Lek niate arep ngenehi layang bulane engko kaya nek nang Borobudur kae. Iya, wong sinden. Nang Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta. Bima ta? Ah iya. Ya iya, nek iso ngandhakne berarti engko anu apa sing dadi pinginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe yang raga. Kraga ning ora tekan e. Ah, ora bae. Yakin ora tekan e. Tekan bae. Adoh jebulane adoh. Ha nek kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Iya. Kok isin? Gayane muni ada iki lah. Kurang sithik ning jane ning kene gegem pisan. Gegem ora ana sing digegem patung. Untuk Bima kuwi mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem? Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Sarep muni lho. Ayo gawe. Ngalor. Ngalor ngidul. Tepung kelang ben kecel di. Apa iku iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to? Lah nek ngejak omong bareng. Heh? Ngono. Le ora sopan le. Heh? Ngono. Kaya karo kancane lho. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Ah, aku ora omongan karo kowe rasa dalem. Ngewohke. Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Ah urung-urung kok takon daleman. Dalem, Oh, Pak. dalem lah. Oh lah. Wis tuwa rada. Ya men to. Ora kaya kowe iki kaya ora budhek. Ora ya, Cik Nom. Aku kok budheke banget tok asline. Ya ora. Ya heeh. Piye? Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe diceluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem ora. Nek kula makame. Apa iki? Ah, budhek to. Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem ora. Lah nggih kula maem. Malah ning angkringan. Nggih. Apa iki? Ah. Napa ya, Pak? Lah ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semoh aku. Dasare iki ora krungu kok.
Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, ngono kuwi kok ora. Anjenengan le amare. Apa sing ini apa iki? Nah, ada. Piye? Ambo. Budhe kok ora ngaku. Tepung gelang mongke. Suarane lagi. Hah? Nah, ada. Budek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong kok aku nek suarane apik mah Pak Sena. Nek kuwi ketok ora cetha. Nek kuwi ketok ora cetha ya Pak Sena wae ngono ya. Wong sarasumam mending ngono. Padha le bosok. Ayo ben wis kupingku bosok gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Bosok ayo doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tangan ngendi mau karo? Yo tengahnya ya. Saiba Bungahing atiku bunga rasaku. Ayo sing rasane. Nah. Kamu nih terus. Diam Pak, diam ya. Yen mulai bakal tak. Arep sing dhuwur. Sekon ngisor apa dhuwur? Sekon dhuwur. Ya. Yen mulai bakal tak pondong. Ngono, sekon dhuwur penake cengkoke dikon dhuwur. Balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Golek perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget, Truk. Lah ngopo? Buyar wae. Wis, Truk. Siraku buyar tenan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Hoi! Den, ketiwasan to, Rok? Piye, Petro? Bener ngendikane Bapak. Nek Karangga Dempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah niku mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku Truk. Sirahku met. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet-jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling yo nak. Elingo cah bagus. Iki masmu. Iki masmu Petruk, Gong. Iki kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripondoro. Wah, eneng sing ngangslupi Bagong. Wah. Wah, edan.
Jan ora apa-apa. Dar. Setan kok. Oh, nang supaya adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lah mari ora le. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti wis turu. Woh. Ada. Kok apake mawa pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku, japa mantrane napa? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneki ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo. Ya dhewe ora temandang ndoro-ndoro ketemu demit-demit ka malah cilaka engko. Ha ya. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Aku ketemu dong tak kabari ya. Apa nih? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Jo dingetke. Dingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal mikir. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wah.
Edan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Dapalke kok Teguh Yuwana slamet saka kersaning oh. Rono. Ngembruki ora. Us. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kok ndelok. Kaya ngapa wae. Ya tak dipet mripate sik kek. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning tegep. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka Gusti. Mutar mata wis nyandungi apa Kang? Mbok medani barone Durga iki. Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh Yuwana ngrusui wong ngomong cokot sisan madimplak Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Omah tok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet mung ditiliki kok ora entuk wis mari apa urung mung ditiliki kok ora Teguh Yuwana slamet tak gawake jero barang ngene lek ora
Guyon selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Oh. Ngapa, Kang? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Diantrok asli. Kowe anu medani sing tak buka matur. Wow. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Wah. Apa? Hagine mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi nang anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong cahidan ora senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Tegayane slamet-slamet saka saning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diatongke. Tangine apa e? Wah, badut Bagong ora. Werkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu aja takon dosa kecek ndasmu gaglak wah Kritenan nang pasir